Dina kiye nyong kepengen banget jajan gandul, Lik. Sapa nang kene sing ora demen jajan gandul? Kayane bocah tekan wong tua juga seneng jajan gandul. Ayo, Lik, jajan gandul, Lik. Hehehe. Biasane nyong rajang dewek, Lik, tapi dina iki nyong bebeh, dadi tuku sing wis dadi, tuku sing wis dirajang. Tekumbah sing bersih, nek wis bersih gari diwadahi cething. Dadi men kisah disit, Lik. Nek masalah bumbu kayaknya pada bae, ana bawang, brambang, lombok karo laos. Nyong kiye ana klandingan barang, Lik, dadi nyong tek sogi klandingan kayaknya jos banget, Lik, yakin, Lik. Lengane disugena kira-kira cukup. Nang wis disugena ngenteni panas biasa bawang brambang gari dilebokna. Digongsrang gangsreng gongsrang gangsreng gongsrang gangsreng. Nek wis semu kecoklatan bawang brambange gari lombok karo uyah karo gulane disugena. Pokoknya disugena kabeh, diwolak-walik, aja kelalen sugi banyu, Lik. Dadi men bumbune merata disugi banyu. Disugena rajangan gandule. Kolah kaleh diratakna, pokoknya ngasih rata, Lik. Diwolak-walik. Nang aku tek tutup sedela, dadi men cepet matang, Lik. Dadi nek ditutup kan cepet matang kaya kuwe, Lik. Hehehe. Aja kelalen micine, Lik, mbok ketinggalan. Nek ngasih ketinggalan kan ora enak, Lik. Hehehe. Nyong rika ya berbalas seneng micin lah, wong bocah micin. Hehehe. Ya wis, Lik, ayo, Lik, pada dijejel jangan gandul. Nek cara Lik Budine iki nyeleki tok, jangan gandul pancen nyeleki tok, lebih-lebih nek dipan karo sega anget, sambel karo tempe sing tempene tempe budak. Hehehe. Ya wis, Lik, kayak balik yuk, madang, Lik, madang.